Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngarsanipun para pemunden, para pinisepuh, para tamu, kakung putri ingkang tuhu kinurmatan. Ngaturaken sugeng sonten. Wilujeng lelanghan sawilujeng pepanggihan kula saketang saking keluarga Ageng Campursari marga seneng. Ingkitipun pangarsani biyanipun Bapak Joko Marsilo sarajana hukum wingking saking Butuh Mojo Songo Boyolali. Kalengan siang sonten semangke kepareng ndherekaken pinarak legah saking para tamu minangka didhawuh saking biyanipun keluarga Ageng Ibu Sutiem ingkang benjang keparang badihan tepi saperangan darmaning sepuh hanggijab kobolaken miwah ndhawuhaken putri kinasih pun Roro Ayu Sukesi SPD kepareng badhe kadhaup kaijab kabul kaliyan pun Bagus Ahmad Koirul Huda kaleres Jalu Tanoyo saking Swargi Bopo Gunawati Ibu Sirestari wingking saking Simo Kendal Kabupaten Ngawi Jawa Timur. Pikantora mating Gusti Mokawasa sinatan panjurung pandonga para pinisepuh tamu mugi lampahing pahargyan benjang kawiwitan saking adicara ijapanikaipun panganten kalajengaken dawuhing panganten tansah manggih wilujeng niskala. Amin amin Allahumma amin. Suwanipun keluarga Ageng Campursari marga seneng hanganti setunggal kali tiga widare sampun samangka laju setunggal bungkus setunggal pareng badhe kula tepangaken. Widwati wingking saking Telatah usuk Boyolali njanipun Mbak Marsini kasuwun jumeneng. Widwati wingking saking Telatah Pulang Harjo Klaten Mbak Lilis Puspita. Widwati wingking saking Ampel Boyolali Mbak Dwi Seti Yani. Makaryo sesarengan kata-kata saking Rolet Sound System Mas Marti matur sembah nuwun ugi kagiaraken langsung utawi live streaming wonten ing channel YouTube Dance Studio. Busana keparang pinarang ganti mardu-mardukaning penggalih nami swanipun Pri Konco Campursari marga seneng.
Juni Mbak Lilis tan